masyarakat akhire kula kalih bojo kula saged sowan wonten ing Macan Bang mriki. Pramila Bapak Ibu sedaya, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami nggih Pak, Bu. Awet saking rejeki ingkang panjenengan paringaken dumateng kula lan kanca-kanca lumantar kesenian wayang kulit menika. Ngaten. Nah, niki panjenengan niku nanggap wayang niku mboten rugi Bapak Ibu. Awet napa setunggal sarana sedekahan. Sedekah nyenengke atine piyayi kuwathah sakwenten niki. Kalih sedekahan niku nyenengke bakul-bakul. Ping 3 nggih menika panjenengan dana rasa lan nguri-nguri kabudayan Jawi ingkang awujud wayang kulit lan gamelan. Nah niki lek mboten panjenengan tanggap mati Bapak Ibu. Nah pramila sedaya warga masyarakat Macan Bang niki insyaallah pikantuk ganjaran, pikantuk kesaenan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Arupa napa? Murah sandang panganipun. Amin. Murah rezekinipun, panjang umuripun, sedaya anak-anak lan generasinipun sukses selamat widunya wal akhirat. Allahumma matur nuwun. Nah, bar kuwi berkate didum. Ayo. Yayi Putri kok pinter ndongakne. Lah iya Bu Kesi hebat. Ya pinter no. Ndek mau aku pas istirahat ning hotel mau wis mbok opahi ya pinter lancar ngono lho aku. Semasuk. Aku ki lek bar mbok sayang ngono kuwi mikir ngomong iku lancar ngono lho Pak. Ya iya, pancen ya sampeyan terlalu kebangetan le tresno karo bojo iki kebangetan. Ya iyalah. Ora oleh lho tresno karo bojo 100% iki ora oleh. Ning cinta yang utama 100% hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngono kuwi. Lek karo bojo 50% wae. Ha? Maksude piye? Terus sing 50 nggih tresno karo wong liya, ngono entuk. Ah, iki mancing-mancing. Tresnani karo para sedulur, sanak kadang, pawong mitra, ngono lho. Nggih, pramila dalu niki kula badhe ngaturaken tetembangan minangka tandha tresna kula lan kangen kula kalih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih. Tembangipun Sinom Parijata. Nggih. Monggo Bu Kesi. Ojo lali ugi kula ngaturaken salam sungkem dumateng Bapak Ketua DPRD ing Kabupaten Tulungagung ugi jajaranipun mboten katalumpen dumateng pepunden dalang sepuh dalang putri ingkang lenggah wonten ing Macan Bang mriki nenggih Eyang Jumiati lan ugi Raka Maski dalang Bambang menika putranipun Mbah Jum. Mugi-mugi Mbah Jum tansah pinaringan seger waras panjang umur. Iya. Sing apik Bu Kesi merga
Macan Bangi kondang kampung seni ning kene iki apa-apa ki ana. Karawitan ibu-ibu ya jos, campur sari ya bergas, jedor jaranan reyok komplit ning kene iki. Iya, pancen kaya mengkono. Ibu-ibu PKK ya semangate ra umum. Wah, jan la elok, cantik-cantik kabeh, seragame ya bergas kabeh, dasare ya gelangi geden-gedenan. Ora apa-apa ngetok-ngetokne lek kuwi diupeni karo sing kakung kok ya. Nggih, Bu? Boya katuman Sembah nuwun wilujeng niskala sinom parijata wis diaturake karo Ibu Sukesi Rahayu. Iya, Mak, iya. Menika wabil khusus kula aturaken dumateng sagung para sesepuh adi sepuh ingkang lenggah wonten ing laladan Macan Bang mriki. Iya. Men saya regeng, men saya gayeng iki uga ana bintang tamune, Mak. Iki malah sing Mbau Reksa Antero Tulungagung dan sekitarnya. Sapa, Nduk? Ya kuwi Mas Jo Klitik karo Mas Jo Kluduk. Munggah ana pepanggungan ngersake dikurmati nganggo tembang apa? Ngersake ya kuwi aja dipleroki. Oke. Monggo para kadang-kadang paguyuban Madangkara ngormati Mas Tikduk dengan aja dipleroki. Dados. Yen kagem warga masyarakat Tulungagung ora pangkling, ora asing. Merga
pancen ben bengi le pentas iki ning Tulungagung. Iya. Sugeng dalu Mas Jo Klidik. Sing dalu, Pak. Iki ngrungokne ora to? Kupinge lho. Semangat kok. Assalamualaikum Mas Jo Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kupinge iki lho. Kok sing diceluk tik karo tuk kok iso ora ngrasake. Enten napa nika? Rih kedap. Pancen niki nggih tontonane Pyayi Kathah. Nggih. Nggih sedaya menika sami nampi kebahagiaan. Leres. Sampi nampi anggenipun lenggah kanthi sekeca. Nggih. Mula nyuwun kesadaran masing-masing menghormati yang lenggah. Kalau mungkin yang merasa berdiri menutupi yang di belakang, nggak saling mentoleransi keadaan dan suasana. Nggih, nggih. Iki hajate wong sak desa, hajate wong akeh dinikmati bareng-bareng. Nggih nyuwun kirang pangapura, pancen nggih niki kebake kabudayan wonten ing Macan Bang, Mas. Nggih. Nggih, mula sakderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ya Allah, Mas Cahyo. Pripun? Alon-alon sik lho, alon-alon. Hati-hati kok kleru liyane. Niki dalu sowan Pyayi Macan Bang niki kaya-kaya tombo bales budi kula, Mas. Kok ngaten? Riyen rikala tahun 2011 Nggih. pertama kula ngancik wonten ing panggung wayang kulit nggih teng Macan Bang menika. Mula insyaallah Macan Bang tidak lepas dari koridor budaya yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Nggih. Mongko wonten tetembungan lali sumber ketiwasan. Saestu kok, Gus. Gandeng jenengan pertama pentas ten Macan Bang. Dadi nuwun sewu yen kanggene kula kok nganti jenengan ki nampa rejeki peparing saka panitia, sampeyan kleru. Mergo iki tempat bersejarah eksise seorang Klidik dan Kluthuk. Insyaallah kalau saya yakin yakin, Mas. Ngapusi. Kula kalih Mbah Lurah, Nggih. Bapak Warkamto. Leres. Niku mboten nate hitungan, Pak. Ndeng ngene kali Cocok. Saestu mboten nate hitungan pun kaya bapak piyambak. Apik kuwi. Dene wae akeh nggih kula tampi krana rejekine Bapak Lurah nggih kathah. Nggih. Kula ditaparingi sekedhik nggih kula tampi wujud barokahipun Pyayi Macan Bang. Nggih, nenek ngerti. Ndeng ngene kali dawir pertama kali. Ambemu kuwi wis ora mbok yo mendukung sithik napa piye ngono Ndeng ngene kali dawir. Ora lho Mas Duk, sing beneri pertama ning Macan Bang apa Kali Dawir? Ndeng ngene kali dawir pertama kali kula niku ting Tulungagung Kali Dawir ngono. Ndeng ngene main ning ngene ting ngentrong ya ngono. Pertama kali kula ting ngentrong. Saiki ning Macan Bang pertama kali Macan Bang ngono wis biasa. Lah kowe iki jane ngewangi sapa to wong sak grup lho kok ora ngerti. Omongane wong ditangkap wis ngono kuwi wis. Astagfirullahaladzim. Pangapunten Gus. Nggih. Bocah niki nek ora ngerti bibit kawit bobote biyen nalika nyambut gawe nu pripun mboten ngerti. Nggih. Ngertine lak ming tutwuri handayane ngetutke saka mburi tok. Nggih. Ning mboten ngerti jas merah. Napa niku? Jangan meninggalkan sejarah. Leres. Rohku jasudan aku wis. Ora. Macan lho. Kula melu mbelani, mboten kok mbelani dumateng Mas Klidik mboten ning Nggih. niki kula nengahi kemawon. Gandeng ingkang kepareng nimbali lak Pyayi Macan Bang. Leres. Mboten wonten salahe, mboten wonten lepate menawi Mas Klidik itu menyanjung-nyanjung orang yang ada di Macan Bang. Niku sak terpe sampean dadi dulur, dadi rombongan kudune mendukung piye carane Mas Klidik. Heeh. Menutupi dalam kekurangan pementasan. Saling melengkapi. Lah lah kedahipun ngoten. Heeh. Kula niku sampai kalih Mbah Lurah estu, Gus. Nggih, pripun? Dalu niki Surabaya itu ada menapa penghargaan para atlet Jawa Timur. Terus Niki kedahipun kula wonten Surabaya ngisi ngrika. tanggapan ten mriko. Nggih. Lah kok malah milih ning kene? Lho ora kono ora nanggap sing nanggap kene rene to, Pak. Tuk, kowe aja ngentahi iki ki adikmu. Lho kuwi mek cerita tok asine. Lah kuwi kancane nyambut gawe lho kuwi ora. Ngeten niki piye jajal to, Mas? Nggih. Panjenengan niku niki dudu dulur. Leres. Ning nek panjenengan ngasta anggenipun lenggah wonten ning Pringgitan, menika lak mesti nyengkuyung panjenengan. Harus. Padahal dudu dulur wong liya braya ning Nggih. iso mbatih dadi keluarga. Lah niki lho, dudu wong liya tunggal getih ya sak petarangan kok ya ora
piye ngelingi ngerti aku ki apane dheke, tur ya aku ki sapa lek ya ngerti to. Karo awake dhewe kok lali iki piye kowe iki? Maksudnya ki ya adi. Ngono Ya lho, roh, gitu, Mas. ya roh ngono. Lah sampean ki ketoke ya sumringah seneng. Ngene lho. Kamangka papan panggonane wong seneng ki ndelok-ndelok. Wingi ra seneng saiki kok seneng. Ya senenge ning Macan Ben lagi bengi iki aku iki. Ha terus Tulungagung ki menjadi rekor muri dalam hidup saya berkarir dadi dagelan, Pak. iya. Biasanya ning Tulungagung ki sunat, mantu, bersih desa. Lagi iki Macan Bang nanggap wayang nimbali Mas Cahyo dagelane wiket karo aku. Nggih. Mek trimo ngresmekne warung kopi Pak Warsito iki. Ini menunjukkan bahwasanya Kok warung kopine Pak Warsito iki godhog banyu ngesoki cengelmu kuwi kok. Lah wong acarane bersih desa, resik desa, ngilangi Sukerto sambe kala kok iso malah ngrespekke warunge Pak Warto iki. Wah. Kebetulan warung iki mapan ana ngarepe kantor desa, mung kebetulan ngono lho Mas. Nah. tak kira lek ngresmekne warung kopine Pak Warsito terus nanggap jenengan tak kira ngono. Kowe kok nek nganti nemen-nemen ning kene, utangmu padha karo kami tuwa karo Bayan utange ya ning kene iki. Ngono lho. Utang kopi ya ning gone Warto kene. Mangsamu. Pangapunten Gus. Nggih. Pancanipun Mas Gludung nu kurang tata krama subasita sopan santun adat ketimuranipun kirang. Leres. Macan Bang, menggawe Mas Klitik kepiye? Macan Bang kalau diurekan. Panjenengan sik sore kok ya wis gaweke ukara. Loh, untuk nuduhke dhumateng warga masyarakat bilih panjenengan menika pelawak yang cerdas. Kalau saya situasional Gus kula lihat. Upamane? Panjenengan ngendikan kalau wau napa? Macan Bang. Nggih. Macan Bang, macan. Kuwi dua suku kata. Nggih. Maki tegese manteping kolbu antarane akhlakul karimah, kolbiyah, jasadiyah ini menjadi satu membawa barokah. Mula manteping kalbu Piyayi Macan Bang setiap bersih desa selalu mengadakan ritual Jawa yaitu budaya wayang kulit dan pengajian. Oh, ini. Iya. Can. Canda dan tawa, ora kok pejabate, ora kok perangkate, ora kok masyarakate, selalu menanamkan canda dan tawa. Senyum adalah ibadah. Wong ki mesem saitik, kuwi padha karo ngedohke bilahi, nyedake rejeki. Saya nek gelem guyu bendina tanpa mandeg, mesti didoi tangga. Sebabe? Somong sapa bojoke guyu isuk awan sore nyatane ya kentir ya. Ngono. Ibadah Gus, ngoten. Terakhir Bang. Bangkitkan, Iso. bangkitkan semangat para masyarakat wonten ing Macan Bang. Insya Allah ini adalah catatan pertama bahwa Macan Bang yang selalu menjadi percontohan desa sekabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk Macan Bang, luar biasa. Cerdas jenengan. Sampeyan ke adike to? Nggih. Adike Mas Kluduk to? Leres. Cerdase kaya ngono, mendah kaya apa kakange. Wah, kaya tempe bosok niku kok. Wong modele kaya blulu. Piye adikmu iso ngelokne tempe bosok piye? Ora masalah wong modelmu koyo tempe benguk. Ayo kono ndang ngomong apa? Ya napa Pak Eko? Loh, Pak Eko ndasmu. matamu iki. Oh. Kowe apalan kowe iki ora. Kowe iki mula to update ora kok terus ming ngetutke lokalan wae. Iki lho dudu Mas Eko. Ngene lho Pak. Alah Klitik iki ngandani kowe biasane nyeluk aku ya Mas Kangko ngono ya padha ae ngono. Kak saiki tak hati-hati ya. Yen Mas Klitik mau menerjemahkan Macan Bang, saiki Mbah Lurahe asmane Mbah War Kamto. Mbah War Kamto, warki waras. Ora waras ya apa ora nanggap wayang. Loh. Kowe ora nyebranake. Lho iki wong pinter ngene iki cepat. Wong waras ki ya lenggah, pakai ageman tuh waras. Lah ya waras, tegese waras secara jasmani dan waras secara rohani. Dan alhamdulillah sudah terbukti Pak Warsito iki dadi Bapak Kepala Desa sudah terbukti. Sik alon-alon. Nyapa kok warta bakul kopi. Jangkrik tak Katane Sing kok sawang warunge Kang Warsito Pak ae. Warkamto ora kok Pak Warto wah. Pak Warsito iki warung kopi ki lho. Iki ya apik lho iki. Nah. Pak Lurahe jenenge Pak Warkamto. Warkamto, ngarepe kelurahan jenenge Warsito. Warsito. Iya Kira ya jibek aku ya. Iya. War ki saka tembung waras. Waras. Waras secara jasmani dan juga rohani dan sudah terbukti bahwasanya iki sing iso dalani pejabat dekat dengan masyarakat. Nah. Dan sudah terbukti juga kedepannya masyarakat akan melekat di hati pejabat dan pejabat insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Omane wong tanggap yo ngono kuwi.
Terus ngelem lurahe. Tak balik jane loro tatimu ya jane Loh. kok. Urung rampung lagi pisan kok ya. Par, nggih, nggih. Kam. Kam ki kami tua yang menjadi pendukungnya. Lurah kuwi uga ana kami tua. Lurah berjalan sendiri itu sudah dinyatakan tidak akan jalan, tidak akan lancar dan tidak akan sukses tanpa didukung Bapak kami tua. Jadi apa jenenge struktur kepemerintahan itu penting. Ana lurah, ana kami tua, ana RT, ana RW lan ana mudin. Struktur gitu. Iya. Coba ya. Cangkemmu kan nyawa struktur. Ya. Seeling ya bocah. To. Toki toto Pak. Lan terbukti desa Macan Bang ini sudah noto warga masyarakatnya, noto ekonomine dan noto infrastrukturnya. Infrastruktur. Oh iya. Bocah ki dengaren ra kecantol untune kuwi. Biasane ngomong infrastruktur wae terus wangel banget ya, Mas. Ngawur ngene iki kadung kena kopine Pak Dewarsito ngene iki. Saiki men adil ngene. Ya lek kleru-kleru antane Pak Warkamto karo Pak Warsito. Pak Lurah ampun, Mbak Lurah. Saiki sisane kopine. Pak Warsito, war ki apa? Sing hubungane karo kopi, harus kuwi. Kok sik to. Sampeyan ki jane mau diteri pirang tremos. Lho ora lha kuwi timbang kleru-kleru kok. Ya bejan. Pak Warsito adalah salah satu warga masyarakat Macan Bang yang ikut mensukseskan pagelaran malam hari ini. Kopine asli, Gus. Asli apa? Panjenengan ngunjuk. Wah, asli. Enak. Wah, jagung tok. Ngawut ae. Ora jagunge saite ngono jajal. Warki warung. Ya kabeh ngerti tuk lek kuwi warung. Masa kaya ngene iki sarean. Warki saka tembung warung sudah terbukti warung ning Macan Bang kene iki sing terkenal ora ana liya ya kuwi warunge Pak Warsito. Ape lho kan. Si ki saka tembung siapapun bisa mampir ke warunge Pak Warsito. Mergo iki ora membedakan sapa sing teko, tidak diskriminasi, sapa-sapa oleh teko, sapa-sapa oleh utang. Kowe kok cuwata sinten lho kok iso Warsito. To ki saka tembung tombok. Bengi iki tombok bangkrut. Ora nek sing ngopi ndelok kabeh ning kene iki. Wis sembrono kok iki. Maksudnya Mas Cahyo. Mas Warsito. Cahyo Warsito. Cahyo pun tadi. Iki lah maksudnya gini loh, Bos. Seneng aku. Kembali kepada putra daerah. Ya. Mas Cahyo mijil saking Blitar. Lah. Mbak Kesi mijil saking Ngentrong. Leres. Nah, ini menandakan bahwa kita harus bangga. Bangga aku ya bangga ngene iki. Loh, kok bangga pripun? Ya no karo aku. Apa maksudnya? Kata sandimu itu apa? Kok sampai mengeluarkan bahasa tubuh ngono kuwi lho? Lho, si Kes ki simbel si pakku. Loh, apa kuwi? Kes iki mbiyen pacarku. Ya Allah, nemu pirang perkara to, Gus. Aku ki si Mbak Kesi kuwi umpama dilihat cantik, umpama ayu, kemayu kuwi wajar. Lah bojomu ki wis pesek, elek, kemenyek. Kayak ora pesek mergo raine kemajon. Ngawur lho. Rayo kemajon ki apa ana kok iso? Pesek tapi bojoku elek oh. Nyapa? Tapi pinter golek dhuwit, Bro. Alhamdulillah. Aja nyepelekne bojoku wong elek lho. Usaha. Ambak bojoku ki wong elek tapi pinter golek dhuwit. Kerja apa to, Mas? Ndengi mulai tanggapan dhuwit ku entek kabeh digoleki dhek ning sak ya ilang, ning kaki ya bablas. Walah ngutil to kuwi. Kok ngutil kok mbok omongke. Saiki perlu diluruskan. Iki sing mirsane piyayake iki live streaming lho iki. Guyon, Pak. Jangan sampai Mas Pak. Kosek. Guyon. Jangan sampai jenengan menyebar fitnah. Guyon. Nuwun sewu, elek-elek kula niki nggih dalang. Abiyato arang-arang teng Tulungagung pancen sampean luwih kerep. Ning ora kena kok omong sak geleme sampean biyen kok gandeng karo Kesi ketemu pirang perkara. Wis ngakoni. Sampeyan pirang perkara. Nuwun sewu, bojo kula Kesi niki elek-elek. Ngakoni berarti. Niki ya dosen. Nah. Mahasiswane ya akeh. Iki magister seni. Ing atase dosen magister seni terus ki muridé pirang-pirang mosok grentuk karo gemuk. Ya. Kan mboten masuk akal ta Mas kritik kuwi. Mas, sepeda motor ki arek gemuke, ora lunyu. Nglompok kowe gemukno Kesi apa? Aku gemukno cara Kesino rante. Jadi menyatu, jadi satu. Loh. Kowe apa kowe mau? Kula gemuk, Kesi menika rante. Lah jenengan nika gir. Iya, gir sawatne ning raimu kuwi.
Panjenengane ya terpancing kok. Lha terpancing nun sewu mung iki bojoku kok ya. Innallaha ma'asabirin. Upamane mbiyen ki enek lelakon apa-apa, kan kuwi lembaran harus ditutup. Leres. Kita dengan Bu Kesi membuka lembaran yang baru, Betul. yang penuh dengan kebahagiaan. Ngopo? Wong golek dhuwit ngene direwangi ngelek-ngelek karo tanggane, ngelek-ngelek karo kancane, ngono kan boleh. Banyolan kan akeh Mas Kritik. Nang ki leres, Ora Gus. kudu njur fitnah ngene ora Saya kudu. aja melihat situasi bisa menjadi materi kok. Iya. Kowe Dalane nesu. lho. Ora celelekan lho. Lho nun sewu aku kudu mbelani bojo. Bos. Para tuwa kuwi nglunggoni. Roh arek marang tuane sampean ki roh mbiyen ya karo aku Pak Diwagiman to. Oh. Ya apal lah aku. Kok apal? Ya apal lho. Masih wondo gene mancing karo aku mbiyen wondo. Kowe kok ngerti we? Ya karo aku ya plek no, Bos. Sadurunge karo sampean karo aku ya 5 tahun lho ngawur sampean iki ya. Sik. Alah. Ceklen sik, iki dikseni pi akeh Bekasi. Klat, Mas. Ngopo? Klatak ke, urung dibangun Bayeman ke. Aku iki terutusan karo Kesini kono. Sik iki malah Jare tekan Kesi- ndi omongane iki. Kesi ki ngimpi apa to? Men. Lah wong pancen Mas Cahyo umpama Mas no emas sing nomor 1, permata no permata sing nomor 1. Lah wong iki kuningan lho kok iso gelem karo konoan iki ya. sik iki kan ya iki pelaku to. Ayo Bekasi. Ayo. Pelaku. Yang omong sing jujur. Yang piye? Bojone wong teluk ya sampluk raimu yo. Kowe rayak-rayakan iki anggitmu. Bekasi omong sik. Aku iki kelingan biyen nek ku nyeluk. Saiki mediane media luas lho, ora Klarifikasi Bekasi. Nggih. Lek pancen sampean iki seneng karo kluthuk, ra apa-apa sampean sesuk mulih karo kluthuk ra masalah. Ora apa-apa mobilku kok. Sindenku sik akeh bareng aku ra masalah. Nesu. Iki urusane keluarga ra sampe melu tuk, wetuk. Syukur nyapon. Nyuwun sewu Mas Cahyo Kuntadi. Mbuh, ndang ngomong. ya sabar to Mas, jenengan ki Ora yo ben klarifikasi kok sampean ya. menjadi pemimpin rumah tangga itu yang bijak. Sing ngobong ati kuwi dulurmu kae kok. Wah, ya urusana dhewe nek kuwi. Lah iya. Aku ra melu-melu kuwi. Nyuwun Ayo. sewu Pak Dalang. Mas Cahyo sing ganteng dhewe. Telek. Piye to kok? Awak Lah. jenengan ki diunggulke lho Yang- kok iso. Oh, sik aku butuh keterangan kok. Yang Menengot kok yang. Nyuwun sewu. sandalmu nyuwun sewu. sandalmu tak gawe biyen sandalmu tak gawe. Iya Mas Kluthuk. Sabar. Mas Cahyo, nyuwun pangapunten nggih. Panjenengan kan pengen preso kejujuran ati kula. Ora jujur. Jujur nggih, niki jujur lho ya. Dosa lho ora jujur dosa lho kowe. Sejatosipun ngeten Mas Cahyo, nyuwun pangapunten saderengipun lho nggih, pun duka. Nalika 5 taun kepengker pancen ya sak tenane aku kuwi gandrung karo Mas Kluthuk. Oh, sik aja bangga iki rong rampung kata-katane. Lah raimu ku lha arep dadi apa kok iso? Iki rong rampung aja gleleng sik. Tak inggir nih. Nyapa kuwi mbok le iki? Lho kok lek antek krungu tek sek ngene bahaya iki. Lah aku lek mati aku sukmaku nyucup mbon-bonamu ora. Nesu. Iki Bekasi rong rampung kok wis guyu sik. Kok sik. Tak inggir sik. Saestu, nyuwun pangapunten lho Mas Cahyo. Nggih. Kula riyen niku jujur nggih. Upama kula kan saged milih ngoten antara dalang kalih dagelan. Kula niku lahir batin kula milih dadi bojone dagelan. Ya dalah. Sik. Sampean nun sewu. Sik tak inggir sik. Tahu ngecek mripat no mboten? Bahaya iki bahaya iki. Nggih. Kowe menengo sik urusane keluarga. Lah kene Alteco barang mbok iki. Tak inggir kok bahaya kok lek ngantek depresi Alteco diombe cilaka iki. Apa-apa diombe. Sejatosipun ngeten Mas Yoyo. Yen kula saged milih kula timbangane dirabi dalang niku dirabi dagelan. Sebab napa? Dagelan Lek kemetak menika lho. Lek dagelan kemetak. menika senadyan to nggih nyuwun sewu. Rupa nggih ganteng Mas Cahyo Kuntadi Nah, genah iya. lulusan S2 Lho, dosen. apa kae? Ning, kenapa Super apa? tetra kae kuran apa? Ayo. Ning kenapa apa kok ati kula niku kok kesengsem kalih Mas Kluthuk saestu. Ternyata kuncinipun apa? Dirabi dalang niku ngengeres ati. Mergo napa dalang niku lek ganteng ujiane 3 perkara. Harta, tahta, ping telune wanita. Dalang kuwi gampang rabinan. Padha dagelan ki lek kondang sukses laris, godane ya 3 kuwi. Ora iso, Ya. ora iso. Nyatane aku ya ora. Lah iya, sapa jajal? Loh, aku ya ora, aku ya tetep tenang saja keluargaku. Lah iya. Oh. Kok dagelan barang sapa kuwi? Lah iki Tuh iki dak aku ora. Matamu. Ra melu-melu ketute.
Aku. Ayo. Aku ra melu-melu mbok entot-entot. Lah memang ngomong sapa iki? Urusan kono. Kuwi kena godho ta kuwi? Lho, opo? Lah bojone galake kuwi. Lho, Kok kendel men dek? ora. Sik lagi aja rembug kuwi. Iki lho, sik. Lek kula, Oh iya. Mas Kluthuk, Dalam sayang. tenang no hatimu ya, Mas. Ya, Cang, kamu ingat enggak kamu dulu? Ingat aku. Aku taruh dulu ya. Wes sik tak takoni. Tak takoni ya. Sampeyan wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono. Tahu Tahu ora? porong dicuri pirsa Mas Cahyo lho. Kuwi bahasane wong cemburu ngono kuwi. Aku iki takon kok. Ora Bos kene, kok. Bos. Nun sewu lho nggih. Rono ora apa-apa lek Oke, sira. ya kan kita kan seniman. Jadi pokok pembahasan itu kalau di bawah itu kan itu privasi atau pribadi, tapi lek ning panggung ngene iki lah berarti kan wis entertainment hiburan lho, Bos. Bener. Kuwi berarti kan iki ora ana antarane bojo, ora ana antarane apa sing penting kan hiburan lho, Bos ya. Partner, partner. partner. Oh Kerja. iya, kerja sama kita. Kulo tak rono dulu ya. Ora apa-apa. Oke. Met nggih, Bos nggih. Bos, Apa? apa tenan krungu tenan nggih. Bocah lek kemaki. Mas Kluthuk, ya Allah, Mas. Bahagiane hatiku, Mas. Biyen aku cinta lama saiki bersemi kembali. 5 tahun kepungkur akhirnya aku gagal cedak karo sampean mergo aku direbut karo Sabar kae lho lho, Mas, Mas. sabar. Nggih ngeten iki sabar. Aku iki Ora kelingan. apa-apa wis ben ngono. Tunggal. Biyen awake dhewe dolan ning Gunung Bulu kelingan awake. Gitu. Ning kono ta? Ade rekreasi ning kono nggih kemah biyen kae. Iya. Ya toh? Heeh. Aku kelingan biyen awakmu ade nggo korek kae lho. Kekuasaan teng Lah apa ade penjenengan. terus Iya. pindah ke Gunung Bulu. Aku ki imam rumah Ning tangga. Serabah kae biyen Serabah biyen. Heeh, dolane munggah, Munggah sak toh. sepeda motor. Awakmu adus nih, Bur. Adus ya. Oh, Terus iya. awakmu pas mudun lek celur terus katokmu keri iki lho, katokmu keri. Ya Allah, sampean Niki kok berarti ngeling pun to, Mas? nemen Mas niki. Ya, Pun ya. nemen niki. Betul. Mas, Iki meneng- iki iki- momentumnya bukan momentum yang pas untuk mengkorek privasimu karo Ya Mbak tapi Kesi. paling tidak itu ini suatu kenanganku tak bangkitkan kembali, tak tumbuhkan kembali. Iya ning nyawang to, mesake penggalihe Mas Cahyo to. Ya kuwi kan urusannya dhewe-dhewe. Nyapa to kuwi ya ben Iki ngene Dik, iki job yang akan datang lah karo sampean tuh akeh to iki. Nggih. Upama sampean golek setelan liya e piye? ora iso wong sing mek dihapusi mek aku tok kok ape golek liyane nyapa. Mas Kluthuk. Kok yang Ya Allah, Mas, senenge hatiku. tanganmu malah kasar ini to yang. Yo. Aku makanya aku dadi bojone dalang kuwi nang omah ki ya tetep dadi ibu rumah tangga sing apik ya umbah-umbah Pun. nyetrika Ya ngepel. Allah. Jajal Ya dipirsani Allah. mawon. Lah lek awakmu dadi bojoku nun sewu lho ki ya. Nun Iya. sewu takon tengok-tengok tok kabeh ki mung pembantu sama sing tak blonjo sak wulan 30 juta, Nduk. Loh. Duit gambar kethek apa piye? Mas Luduk, Mbak Kesi iki dijak mulya karo Mas Cahyo, saiki wis urip ning kutha penak lho. Loh, Wis urip ning kutha penak. Lah nek mbok jak ndane rekasane urip ning desa karo sampean. lho penak ning desa karo ning kutha. Lah wong Mas Cahyo ning kutha penak lho. Penake ning kutha napa? Panganane apa? Mamen apa? Loh, spaghetti. Mamen apa ning kutha menika lho? Sego. Mamen jeneng apa? Mamen Sego apa? ya mesti sego. Sego iki asale apa? Beras. Beras ki asale apa? Pari, Pari genah no. Pari sinandur wong ndi? wong Desa. desa. Lah iya kok kemlindi sampean? Panggawe nak ning desa. Roti Gus, dahar roti. Iya, roti. Kei keju, kei coklat enak. Roti niku bane kon apa? Heh? Tepung, Tepung no Tepung kabeh. banyak dari napa? telo. Telo. Telo sinandur wong ndi? Desa. Kok ngengkel sama? Panggawe nak wong desa, Mas. Aja kemlindi dadi wong kutha sampean. Ning klambimu nek tuku ning dine ra wong kutha. Ya, mall ki enek ning kutha, Nah. ya to. Tuku napa? Toko-toko apa wae iki ning kutha. Panggah ning desa. Tuku ning mall tuku napa? Klambi, Klambi bane kok apa? Kain, kain no. genah. Kain asale kok napa? benang, Heeh. Benang asale kok napa? kapas, Kapas ki asale kok apa? kowit randu, Randuk sing nandur sapa? wong desa. Kemlindi kowe wong kutha. Jenengan iki ya ora duwe inisiatif apa ngono. Apa kowe seneng randu tak goro kene mbok kapuki tok? Kaya Anoman kuwi malih. Lah, ngeten iki lho Gus. Janipun lak kedalipun lak Nah. ngeten. Gawan panjenengan lak kedalipun Iya. ditata to. Heeh. Lah ngeten iki Mbah Lurah, sedaya punggawa para pejabat wonten ing Bu Kesi, aja ngawut ngono. Sampeyan mau tak kon nembang sinom wae mung maju tok ora jumeneng, bareng digelandang karo kluthuk iso gelem iki lho. Lah mambengi nyapa karo Elisa kok kaya ngono sampean? Lah iki panggungku urusanku. Lah iki yo panggungku. Sing nyewa panitia panggung itu panggungmu. Lah iya. Berarti padha nunute awake dhewe. Ya iya lho.
Mas Kluthuk. Wis ta meneng wae. Jujur wae, Mas. Rasa nangis. Aku dek bengi lara ati. Dek bengi bojoku ndalang ning Ponorogo. Enek sinden ayu. Terus aku ditinggal pacaran ning kono nyanyi berdua. Saiki aku harus sampean arep bales dendam aku, Mas. Stop, Mas. Lara lho ati iki. Jarno Lho yo. ngono kuwi lho dadi bojone dalange ning Wis ati. ngono kuwi dadi iki Pangapunten, Gus. sabar mawon sabar. Sakala iki kesabaran iki penting. Mulane tak aku lak ngomong to biyen wong sampean gelem dadi bojoku insyaallah. Prayogi nembang kemawon Mas Klitik nggih. Sae Ingkang sae merga penonton wayang mboten namung guyon nih tembang-tembang nggih dinteni nggih. Amargi menika perkara kok pateni jangkrik. Kuwi kepruk cempolon biasmu wis lampune aja dipateni. Dalange nesu, Pak. Ora. Pak Warsito. Pak Warkamto Warsito. Aku ngomong ning warung kopi kuwi. Lagi iki nek penonton mateni lampune dalang ora. Pangapunten nggih Gus, anggenipun Sandanono kae. Mas, Lake tak wengi. sampean ki mbok ya. Lake temon iki Nyapa? dalang kok derutusan kok ndi-ndi. Lah nek ra sampean po enek ngene lho yu. Pripun Mas? Ambok yo sethithik ki nglenggake keng garwa. Gak jelas nembang. Kepiye-kepiye lara lapane jenengan ki ya karo Mas Cahyo. Nah. Lah nek iki lah hanya sekedar masa lalumu. Nembang. Gak karo Mas aku. Klitik kan Nggih. kula wau pun sanjang. Yen jenenge tresno kuwi asline ora usah dipeksa-peksa. Nggih. Senadyan to Mas Dek, Kluthuk Dek, kuwi rupane ala nyuwun sewu senadyan to. Kaya rupane diesel. brongos, kaya diesel. Sapa ngelone kayak diesel? Sapa? Sama ngelone kayak model Sabar lho, sabar. Lek aku kayak diesel, kuwi kok slenger. Gila, terus tak Nek aku Pripun? tresno banget karo Mas Kluthuk. Piyayine jujur, ora neko-neko, setia, yen duwe kaya akeh langsung bru Nggih, metutu pun. ning aku Mas Sabar Kluthuk. nggih. Kok sik to? Iki lek tak pikire dagelan loro kocok kabeh. Lah, Lah kok ngrangkuli bojoku rumasane iki WC umum ngono piye? Oke sih duduk. Arep manut sapa? Ayo duduk. Tapi Kula aku- niki mek ngedem-ngedem penggali. Ora kowe manaske atiku aku kaya nyunggi kompor ngerti ora? Lungguh. Moh aku ora manut, aku pokoknya arep bales dendam. Ayo Mas Kluthuk sayang. aku saiki mau bakal sepatu lho, Dok. Bakal sepatu iya. Sepatu jarane dijel-jelke. Besok tak paringi sing rego 150 ya. Kok murah men. Sing pink sepatune urutku doro ning tak. Aku Anu, karo Mas. sampean kangen tenan. Dudohno gekno lintang asmara ben jajal meneh papan panggonan sing kepenak jajal. Jajal Ayo, pamane. Mas, Mas Kluthuk. introne genen Cina. Pokoke muga-muga bersih desa Macan Bang mriko kabeh didohke bilane cedake rezekine, Mas. Amin, amin ya rabbal alamin. Dengeran ngamini omonganku sampean. Lah dongamu apik kok ya. Introne ngarep Mas. Mas Kluthuk sayang. Nene. Ayo, awake dhewe ke Cina nembang Mas, ke bareng. Cina. Iya. Mau bengi to, bojoku duet mesra karo sinden kuwono lho. Nggih. Atiku mak sengkring-sengkring. Saiki aku arep bales dendam awake dhewe kudu Iya. mesra ya. Iya, Di sayang. GM bae digambar mati. Santai wae. Oke. Anggapan kuwi background. Nggih. Jajal intro. Apa mau aku mak kapane Bu sih? Di GM GM apa? gambar mati. Kuwi Kluthuk ya GM kuwi. Napa nih? Mas? Gremo. Tapi lah LCR Apa kuwi? lancar. Ya lancar PLGN-e kono. Apa? Pelanggane kono. Ini UTG Apa kuwi? utangan. BSK kuwi ya. Apa? Bosok. Lho. Besok tuku sepatuku lho pokoknya. Sepatu Mas. kiwa kabeh. Introne jenengan kaya Cina ngajeng Mas. Neng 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 neng. Aku bakal sepatu sing Ya, Cil, ya. Kula selingane Gus ben mboten Siap. panas suasanane. Siap. Pokoknya kabeh muga-muga penonton sehat sedaya pokoknya. Nggih. Amin. Cepi Gus. Cepi. Neng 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 neng. Mas Kluthuk sayang. Sik. Mas Kluthuk sayang. Muridku, Guru, Wah. muridku. guru. Guru sudah berpesan kepada kamu. Muridku Koguan. Guru sudah berpesan. Jangan sampai kamu mendekati dengan wanita yang berambut pirang. Guru, setelah saya meneruskan perjalanan ke barat, banyak wanita pirang, berambut pirang ternyata itu adalah siluman garangan, Guru. Kenapa tidak kamu musnahkan muridku? Karena ada siluman engkis. Belum.
Selain siluman kis, siluman embuk, loh, selain siluman buk, dan juga siluman codot. selain Codot apa? siluman codot, Codot. dan duting murono lho. Ing teh. Oh inta. Sampai Sampai intek. ing teh. Iya kok sampai. Aku cinta banget sama kamu. Aku ya cinta banget sama kamu kok sampai. Sudah lama kita tidak bertemu. Hanya. Kangen banget hatiku sama kamu. Apa dong? Tidak ada wanita lain yang aku cintai kecuali kamu, Asam Minta. Makasih, makasih. Hanya telek li bergoyang bersama macan bang. Cintamu dan cintaku bakal sehidup semati. Siang pantoro ratri mung sira manis sing ati karyaku bisa anduweni marang sang Hyang Sukesti. Lumaing jagat kurang langit ora ana wanita sing ndak tresnani kejaba kowe wong ayu. Yayi macan bang kabeh dadi seksi ngrembaka mutiaraning rasa yen mung sliramu katresnani. Wong ayu tresnaku karya kapa sakroning batenku. Mike dalang mbok pateni apa? Hei, Mike dalang iki lho urip kok. Ben bosok karepe lah karepe kok. Ben duwe ketok harmonis kok. Bagiane dhewe-dhewe. Si kluthuk pancen asu. Wisonku sing nggawa aku kok patene karepmu piye? Lah iki bagian kula. Bagian apa? Loh, nyanyi Lho lah. iki lak berekspresi, dalang iki tidak harus lenggah, berdiri juga baik. Lah, Pak. sawangan wong ayu. Yen nganggo blangkon Lagi. kaya nyunggi takir. Cocok ora kowe? Padune nyanyi mandhep rono ben kesoting. Ya, krek. Gak wis. Nembang oh. Sanajan karo banyu sagara resaku ra bakal Bisa